Duso kasombongan. Panglimbang 5 menit. Kapetik saka Injil Matius bab 11 ayat 20 tekan ayat 27. Ono pocapanipun ati kuno ati kang ati kong panati kang kita ngati kong pan esti ati kuno uloiku telu-telu mati samyo si kita ngambeki pon angendelken kebat lumpati pon pan si gajah angendelken kung ainggil ulo ngendelake iku mandine wiso yen nyokot. Para Supresno PLM Kinasih nate mireng tembang gambuhing cecolo. Bener, tembang iku riptane Kanjeng Sunan Pakubuwana kapapat kang kapacak ing serat Wulangreh. Nadian prasojo, tembung mau ngemupi tutur becik lan luhur sarto laras karo piwulang Kristiani. Ketuk wektu iki pitutur mau isih dadi ugemaning wong Jawa kang isih njawani. Wasing pitutur, sapa kang sombong utawa kungas wekasane bakal nemu cintroko. Mula aja nyombongake kawasisan, ati guna aja nyombongake kaluwihan dedeg piadeg, gedhi dhuwur, ganteng sulista, derajat pangkat semat kang sinebut agigung, sarto ngendelake kapinteran, kawicaksanan kang sinebut adigang. Kanthi cara kang beda yaiku arupa donga Gusti Yesus paring piling mengkini. Durama Gustinipun langit lan bumi kawula ngaturaken agenging panuwun dene bab menika sedaya paduka damel wados tumrap tiang-tiang pinter lan para sarjana ananging tiang-tiang ingkang boten gadah kawruh paduka paringi sumerep. Donga atur panuwun iki satemene ndhumuk para panggedhe Yahudi kang sacara ngilmu pinter lan wicaksana ananging sacara kapribaden asor amarga sifat sombongi. Marga sombong kungase para panggedhe mau ora gelem sumurup sang kawicaksanan jati yaiku Gusti Yesus lan nampik panjenengani. Sewalike wong-wong kang sacara ngilmu kalebu bodho lan cubluk malah kanthi tinarbukaning ati padha bungah nampa panjenengani. Wong-wong bodho lan cubluk kang asring sinebut wong cilik iki padha gembruduk marak suwan panjenengane saperlu ngangsu kawruh marang panjenengane. Para sutresna PLM Kinasih, rong perkara prayoga kawigatekake minangka piwulang saka waosan dina iki. Sepisan, Gusti ora ngersakake para pendhiri sombong utawa kungas. Kalebu ing kene kasombongan rohani, yaiku sikap seneng mamerake kesalehan urip rohanine sinartan sikap ngremehake liyan. Kapindo, Gusti ngersakake para pendhiri ing kerasuk sikap andhap asor kanthi tinarbuka cumadhang mring sakeh karya, karsa lan pakondhalem Gusti. Carane supaya bisa tetep andhap asor yaiku tansah nglenggono menawa kabeh kang didarbeki saktemene amung awit saka sinugraha lan keparenging penggalih dalem Gusti wae. Pangripta kitab Mazmur ngandhakake mengkene, tanpa Gusti manungsa ora bisa tumindak apa-apa. Monggo kapirsani Mazmur 121 ayat 1. Saiki ayo padha munjuk kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Duh Gusti Maha Agung rumentase wilo sombo suwon hangapunten sombong kungas kuloniki kaparingono sih tuhu anda pasor kang piguno. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.